ning gandeng aku ki wong lanang sing kandel imane. Tenan. Tenan, tenan, tenan. Suminten, ora edan lho. Tenan, tenan. Suminten. Dare kandel imane, Den Mas. Den Mas. Aja kaya ngono kuwi suminten. Den Mas. Aja kaya ngono kuwi suminten. Suminten. Aja kaya ngono kuwi. Cilup, cilup. Suminten. Cilup. Aja, suminten ora edan. Suminten iki sing tak buka ngisor lho suminten. Lalu Mbak Cange, Mbak Limbuk. Duh, kemayune. Sing dalu Mbak Cange, Mbak Limbuk. Iya. Iya. Karo penonton yo heeh oh, sugeng dalu para rawuh ngono. Ayo. Sugeng dalu para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Ayo cak ono ciri kasih omongan ngono kuwi ya. Iya, iya. Nembang apa sa? Napa, Pak? Manut kowe. Niku wae sambel kemangi. Sambel kemangi. Tapi bawane gantos nggih. Gantos bawane apa? Anu sendro songo niki kalau sak galak-galake sinom. Sak galak-galake sinom. Anu sinom nggih. Sinom grandel. Aja kleru lho, aja kleru ya. Sinom grandel. Ngaleh ngono nek ngambi grandel. Heeh. Kuwi senengane ya mancing kok ora. Sakala-kalae memanesmu hangu jiwat. Ngono kuwi. Ayo di ngono apa jeneng iki aja langsung ning rasane digawa sik. Tegese rasane digawa sik. Kowe saka kono, mojok rono, mojok rono. Nah, terus Mbak Leni li mau bengi ya, Sa? Amit nggih, Bapak Ibu. Kok leh ku nglatih kok kaya durung sukses. Iya. Kowe suminten aku Den Mas Broto. Tutuk tutuk tutuk. Ayo. Den Mas. Tok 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 tok. Den Mas Broto. Tok tok tok. Den Mas Broto. Iki kaya suminten to? Injih, Den Mas. Leres leres leres. Kowe kok ngoyak-oyak aku ki ngopo ten? Pun sampun sak wetawis dangu kula ngrasaken rasa niki Kang Mas. Rasa apa? Rasa tresna. Suminten. Cahayu. Cahayu? Heeh. Ayo. Suminten Cahayu. Dalem Den Mas. Rada ra krungu. Aku ra muni Cahayu ning Cahayu. Tuwas wis GR aku. Kowe aja ngoyak-oyak karo aku ya suminten. Aku kuwi rasa nggo wayang ya. Aku tak adegan ngene wae ya. Aduh arep. Ngopo kowe nyantek-nyantek kowe? Kok le ngefek banget apa? Aku ra iso nampa katresnanmu mergane aku wis sambung karo wanita liya. Mula sing gedhe pangapuramu ya suminten. Aduh, Den Mas. Napa panjenengan boten welas to kalih kula menawi saben dinten kula tansah kemutan kalih panjenengan Den Mas. Kusik to. Kok kowe kelingan aku ki ketemu pirang perkara. Ta kula niku kaya. Okeh lho wong lanang sing tresno karo kowe. Kok kowe ngoyak-oyak Den Mas Broto? Sampun napa nggih? Pripun nggih? Piye? Pokokipun kula tresno kalih Den Mas. Oh, ketoprak ajaran kowe ya. Kok pokokipun popok bayi po? Pokoke ngono wae. Pokoke? Heeh. Kula sampun tresna banget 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 kalih Den Mas Broto. Gusik, kowe kok kaya arep kentir to, Ten? Muni banget kok banget banget banget. Lah banget tenan nggih Kang Mas. Coba kaya ngopo? Katresnanmu aku tak krungu kaya ngopo? Kesinggian Den Mas Broto. Rasa ngenang-ngenang. Wong kowe iki nek ngene muni mak kok. Mboten kok, lho, mboten ta?
Oh ya nggon aku sing muni. Ayo coba kaya ngapa? Pratilakno katresnanmu marang pun kakang. Duh, kok si nompari joto? Memanesmu angu jiwat. Hangko sambel kemang ini tok nggo ngedan. Wong kowe ora tak tampa katresnanku terus kowe dan ceritane ngono to, Ten? Oh, nggih, nggih. Oh, nggih, nggih. Oh, salah tengkok nggih. Oh, suminten pekok. Memanesmu ngono. Ing semono katresnanmu kok arep seneng karo Broto. Aku ora iso nampa. Alah, Mas Broto ki. Terus ya, iya. Agawe. Agawe ruciteng. Anggale. Cari tau Mas Broto. Oh iya iya iya. Iso tembangmu ora nancep ning atiku. Mula sing gedhe pangapuramu ya suminten. Arep kowe nggelenggeng turut dalan kae aku ora iso nampa katresnanmu. Dimidhangetaken riyen. Iya, ya tak rungokke. Kok saya lirih leh momo. Upama mundut iman kuat ning imin kok ragu. Imin sapa? Sukimin maksud. Ibarat wong numpak perahu. Kene-kene suminten lenggah kene. Bocah kok koyo ngono. Keringetmu tak lapane. Aduh, Mas Broto. Iki lho, keringetmu saka bathuk ndelewer ning pipi. Saka pipi ndelewer ning gulu. Terus? Saka gulu asat. Kok sagu? Apa ana keringet kok munggah gunung monggo. Piye? Suminten kok. Terus no. Lumampah tanpa walah. Nek upama aku kuwi wong lanang sing ora tatak imanku, weruh mripatmu mbok menawa wis gogrok atiku. Ning gandeng aku kuwi wong lanang sing kandel imane. Suminten, ora edan lho. Tenan. Suminten. Sare kandel imane, Den Mas. Aja kaya ngono kuwi, Suminten. Den Mas. Aja kaya ngono kuwi, Suminten. Den Mas. Suminten. Den Mas. Aja kaya ngono kuwi. Cilu.
Suminten. Cilu. Ojo, suminten ora edan. Suminten iki sing tak buka ngisor lho suminten. Tenang lho, Timas. Ora iso. Ojo ganggu karo kasutapanku. Aku wis ora iso nampa wong wadon liyane suminten. Kayak ki, nolok ke kok keleru. Bojomu dulu lo Mas Tejo, Tejo sopo. Tejo Rika lo. Iya terus no. Ingat matiane ngecelo. Iki guys mulai rada edan iki. Iki sarem entek to, terus engko mlebu sambel kemangi, bar sambel kemangi reok. Kowe tak ajari ketoprakan sok mbok menawa kowe nek ora nyindan payu ketoprakan. Amin. Lho, ya. Temah kanjing anggen jeneng paku. Den Mas, ngapa ngopo Den Mas? Aku kepoyo. Wih, apa mereka mau? Woi, Saidan lah. Orang ono suminten ora iso. Ojo, moh, kuwi aja nang kene, moh, moh aku. Moh tenang suminten. Aja edan. Mas Bratan. Aku nyemplung kotak lho suminten. Gempon kula tak melu nyemplung. Cepet-cepet gak nyemplung. Wis ora. Engko aku nyemplung kotak, kowe nyemplung kotak. Terus kowe tak cemplungi mergane ngene ya. Mergane napa Den Mas? Gek sambel kemangi gak edan. Iki Den Mas Broto wis kentek anakan lho pisan. Nekat banget ya sumintene. Edan. Ayo Mas. Edan. Ayo to Den Mas. Suminten aja edan kowe. Suminten. Den Mas. Aja edan. Suminten aja edan. Den Mas. Ora iso. Den Mas Broto. Ora iso. Den Mas. Ora iso. Den Mas. Ora iso. Mah. Apa rumahmu? Aku madhep rono iki janjian aku wis madhep rono. Iya. Lho. Heeh, arep edan ampun. Den Mas Broto, madhep mriki to? Mah, ora iso semen. I love you, Pur. Oh. Ora iso nglakoni ya. Gusti paring ngono kekiatan. Hei, kaya sinetron. Melempon. Wis. Klomoh kuwi. Kula bali sambel kemangi. Yo, mangga dadas.
saya mubeng-mubeng arep geblak tenan. Ben edan ya, Pak. Ajeng edan tenan. Kowe arep tenan to? Mboten-mboten. Ya wis cukup. Edan rene. Edan itu men ngomyang terus tak tambani. Okay. Ngapa? Sementen kok nggawa HP iki ngapa? Iki enten fotone Mas Broto. Aduh gantenge. Ya ampun. Gantenge. Ora ketemu-temu nanti Mas Broto iki. Mas Broto. Dan Mas Broto. Dan Mas Broto nang ngendi iki? Mas Broto, dia Mas Broto. Aku tresno neng mesake golek duit sithik kok ngrekoso mari sik tak goleke jopo mantra sik mari nambani wong edan iki gampang. Kon, Pak. Iki apa? Rokok. Mari, wis. Meleh, Pak. Sing liyane. Yo liyane. Apa sih? Sing abang. Iki? Jam. Mari. Iki? Purun. Wis bali, ora njaluk idit. Suminten, Den Mas Broto lagi orang dedet. Den Mas Broto pelit, Den Mas Broto pelit. Mari. Sah, kau kira amat Deni kok orang mari. Mari tak kau? Duh, masa keneng ini. Mari. Sik. Kowe rek jare ngingu sapi. Nggih. Okay. Unine piye sapi iki? Arep. Suminten telek. Ikhlas mboten iki? Ikhlas. Matur suwun. Ya, sesuk ning edan luwih kendel. Golek gelungan sing ora sing pasangan kae kok nek iso dicopot cek langsung deleke rambutmu tok ure-ure kae wah. Kowe ngerti sok imah kae iso tekan Jakarta mergo median dadi suminten edan nang nggon penonton. Ha terus nang Jakarta, sapa ngerti kowe gelem nang nggon penontone bali rene wis remuk. Nyeng kula ajeng gulung-gulung. Oh iya. Tak titeni kowe omong dhewe lho kowe. Mboten ding. Ha iso ora engko nek kowe gulung-gulung aku tak melu rono wis. Pun, Pak. Ya, matur suwun nggih. Ya, entuk 100 kok ora matur lho. Iya. Ning angel mentalen kaya risa. Ah, mbok modar sing dadi nek kon ngedan nek iso. Iya. Paling iso ya Prastiwi kae. Ane Prastiwi iki nek edan cucul lho.